Langsung. Ya dong, gitu. Jadi berbalik dia kan ada begini. Seperti hubunganmu dan dia. Moga sedaya warga kang bermutan ke halaman kantor kecamatan.
Iki kelakon duwe bojo prodakan. Iya Mas Bayu. Mesti anak laki. Mencari bening. Nang iso. Tapi Katanya jadi ini yo biasa program pemerintah tetap 2 anak cukup. Apa? Program pemerintah kok. Program apa? Anu keluarga bercelana. Keluarga berencana. Nah, rencana lah nek ora celananan meteng terus lah. Nyonto lho bojoku. 41 anaknya cilik kok. Iya piye? Takut bener Mas. Serep pulau Mas, aku dijok isu tetep budal. Ini iki lho beli dijok tetep budal. Iki buat nek golek tuh kon susah Pak Ani. lo ora nek lho bojomu ya salah. Kan sama program KB keluarga berencana. Kan KB ono apa-apane to? Ini lho Dik, itu namanya sejarahnya kok. Tahu kabeh mil. Pel. Ning awan cocok apa bedak lemu. Oh, kok gak meneh. Ganti kabeh suntik. Suntik iki dhek alergi, mergo gak tau gene obat-obat itu gak tau dhek alergi. Terus kabeh susuk usia 40 luwih. Iso kalau manusia nggih rasa kegel iki terus awake rasa-rasa. Ya, terus kabeh sekali masih belum bocahku. Ada ngono. Ini angin ning ndi nanggone. Ya coklat ngono. Akhirnya aku nganggo kabeh tradisional. Opo? Kabeh diplik Mas. Saya kabeh dingin iki. Kabeh dingin asline jitu lah. Ya pas kuwi. Lah aku lagi karo bojoku diplik lali tak panca dadi. Lur aku yang ngono malah ngene. Pripun? Dewi kabeh pel. Anak-anak terus. Kok iso ngono? Lah ngono lah piye dhewe kakek tau iso. Ayo piye nek kok telak iki wis perlu nganu enak. Aku anak lembar kabeh dase. Lah iya, kok Dewi ngombe pel. Kuwi anak kalau ki dase pakane beda kabeh. Bareng kabeh iki anak. Piye dhewe kok goro kan ngono kok gitu. Lah piye? Oh kedisian. Bicara waspada iki program pemerintah iki ditanjakne. Jangan saiki nek zaman biyen cah banyak anak banyak rezeki. Nek saiki ora kaya kono kuwi. Program pemerintah dicanangkan cukup 2 anak, nek lanang nek wedok ora masalah. Nek Mas Pait anake kan lanang. Nek kok wedok wedok. Yang sewu lho Mas kula wedok kabeh telu. Mane aku ora seneng anak lanang. Sebabnya apa? Seneng anak wedok kok iki. Kok ngono? Anak wedok iki kok ora tahu. Ora bisa pen. Delok wis aja mik. Blas gak mik. Iya ya. Anak wedok. Anak wedok. Banyak anak lanang. Wes 2 tahun tak sampai kalau apane sampai apane nek gerang dicekel terus. Tak tahu aku ya. Nek Tak tahu. ora tau omah nek jopo. Tak tahu. Kesini ini kopi nek marung Mas. Lah rata mulai kok wis gak mampu. Oh anu wis banget larise, dalam kodang iki. Aku seneng sanggite payu. Aku Suarane gong tengah. Sanggite wae kok geliak banyak. Lah kowe ora tau daerah kapan kecaraku. yo. Tak bereke terus Mas. TikTokku, YouTube-ku tak ikuti jenenge kanca ya saling mendukung, saling mengapresiasi. Saling mensupport. Betul. Baik. Iki terus antara saya lagu derek